ninggal marang tata krama, ya mung bakal awuh kisruh. Peperintahan kok ninggal marang tata krama, ya dadi cecongkrahan iki mau. Wong golek sandang pangan kok ninggal marang tata krama, tundhone ya mung bakal paten pinaten. Semono uga wong ngudi kepinteran kok ninggal nyang tata krama, ya mung bakal awuh pasulayan Anoman. Nggih. Mongko yen menungsa padha congkrah adiling kahanan, alam saisine ya banjur melu nimbrung gawe kisruh. Kayata akeh lelara werna-werna kang nekani. Bencana alam ya melu nyaruwus. Racun candu merantah tumeka bocah jalaran menungsane wis padha kocatan marang tata krama. Menawi ngaten Sri Pineretu menika menawi bangsa Pancawati sampun enget saha wangsa ngegeni dhateng tata krama kulun. Pancen mengkono Anoman. Lajeng pinwarsa malih kulun anggenipun sami emut dhumateng tata krami kala wau kulun. Suwe apa gelis kuwi mung gemantung karo ning ati wong kuwi dhewe kok Anoman. Yen wong-wonge mau isih duwe rasa isin, mestine ya tumrih eling marang tata krama. Ning yen wong-wong wis padha koncatan isin, lan isih padha nengenke marang wataking Durjana, aja gela yen kahananing negaramu ya isih tetep kaya sing tok aturake mau Senggana. Mula bangsa Pancawati isih padha ngeman nyang negarane apa ora kuwi. Sing weruh ya mung nuranine wong Pancawati kuwi dhewe Anoman. Mekaten kula iya. Dadi ora mung kang ngasta kemudining pemerintahan wae, ora mung sing dadi wakiling para kawula tok, ning ya klebu para warga sak negara Pancawati, utamane para penegak hukum. Tumindake kudu lahir batin oleh njejekane hukum. Pepelingku marang para penegak hukum, aja padha milik barang sing melok, kesusu malak mung mergo keselak muluk, mengko wekasane mundhak malah padha keselak-selak Anoman. Nggih. Ih. Mugi-mugi pimesake paduka kula Ismaya kala wau kepireng dumateng para warga agung Pancawati Kulun. Iya ya Anoman. Menawa kabeh wis padha bali marang jati dirine dadi wong Pancawati, pengiraku ora susah dadak nganggo mboyong Semar. Negara Pancawati bakal pulih tata tentrem kaya sing wis-wis Anoman. Nokno niningi. Lagi cawan sabda hor kang sumewa. Om kekering padukuhan kathah samya narka wong ten dirada meta pedhot kring wantilan saweneh anarka ku tilar pandengan klis mager sari haniti priksa darunaning kita wis hening ing gati. Om. Ya hatur wuninga Palugon laguning lekas kita limedeng kidung kadung kabareng hamomong mangun manah rahayu. Ayono kang panakala kula manakuta mandhap saking kereta nenggih warangka Ngastina Raden Patih Harya Sangguni mulat sangya para Kurawa sami anggur biyuk mandhaping Raden Patih saking titiang nalaya arsa manjing wisma kadabyang-dabyang titiang Raden Patih Sengkuni Cinandra kaya arep pilihan kepala desa. Nadan wis keladuk yuswa dene denya ngadi busana dhateng kurun kawan kawan tasih taruna ketitik wiwit saking tutuping mustaka ngantos dumugi busana sedaya sinulam benang kencana pinindha berjimurup kasembuh sang-sangan mas kang cineplok balian mubyar datang kantun gelang mas kang mapan ing asta kanan awangun arante blebekan ing driji kanan kiring masih ngrenteng sesupe wiwit saking panuding ngantos jenthik kebak ali-ali barlian turta ora dikeladuk remen pamer ora aneh lamun ngendikan secak mesti ngagem nuding yen lenggah tangane ndaplang supados ketingal menawi ngagem ali-ali kang larang. Dasare Patih Sengkuni kagungan watak hubungan lamun den alembana tuwin den numpak senengi kepati-pati. Senot sing ngumpak pesinden apa butuh dicukupi ning nganggo hitung ora mokal banjur apa butuh cekapi mong kono kaget Lurah Semar dupimulat marang pratuaning Arlapati Sengkuni sigra denya manengkrama. Sugeng kayun kayun nyat sang nata jinurung yuweng sukma om karya hastar ing sabumi pepanggihan saminanem swaring jawi Asmara ing Dyastadya Sri Karangron hantarangin. Kakang Semar aja kaget, ingsun ingkang prapte wis mamu kene Kakang. Mbregegek ugek-ugek mleh-mleh sadulita. Lae lae. Menika Gusti kula Raden Patih Harya Sengkuni ngrawuh wonten ing Sudung kula. Nuwun mangkita Raden Patih. Sarawuh paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami. Mugi katur wonten paduka Raden Patih. Ing temben rawuh menika lho. Iya iya Kakang Semar. Lulus raharja praptan ingsun niskala. Ora liwat pangestu ingsun wae diaki tampanono ya Kakang Semar. Inggih Gusti Patih, kula tampi tangkul kekalih. Kula wastani hanjanur gunung kadingaren dene Gusti Patih kepareng rawuh wonten ing sudung kula ngriki. Ingkang menika daya-daya kula nyuwun dawuh mengko sing pundi lho. Iya Kakang Semar, uruhanana. Praptaning ingsun iki sepisan mertuwi marang karajane Kakang Semar sak kula wangsamu. Wondene kang luwih dening wigati minangka dutaning anak Prabu Duryudana. Ngene Kakang, keparinging anak Prabu Kurupati kepengin mboyong sira Kakang Semar marang Praja Ngastina. Apa to sebabe dene anak Prabu kepengin mboyong Kakang Semar? Sepisan sawetara kena kanggo nyirep marang daruning Praja Ngastina. Ning kang luwih wigati lugune anak Prabu banget oleh mesake marang sira Kakang Semar. Sebab apa? Awit yen nonton marang kahananmu kok kaya-kaya ora ana undhak ing penguripanmu to Kakang. Mongko pancen ya wis suwe olehmu suwita marang Pandhawa. Ning wangune Pandhawa tanpa mikir marang penguripan lan nasibmu Kakang. Mula tinimbang kowe nderek Pandhawa tanpa ana kaundhakane apa-apa, hambok luwung ayuta Kakang nderek jringsun wae sowan marang Praja Ngastina dina iki uga. Wis ta, mengko yen prapteng Praja Ngastina arep nyuwun apa ingsun kang saguh mujuti Kakang Semar. Nun inggih Raden Patih. Kula ngaturaken dipun nuwun dene paduka Patih tansah menggalihaken dhumateng gesang kula. Namung rahayunipun gesang kula niki kok mboten pantes ngangsa dhateng kadonyan. Raden Patih, keparenga kula atur wuninga. Sadaringipun paduka rawuh sampun wonten dutanipun Sang Prabu Rama ing Pancawati. Lho inggih Wanara Seta naminipun Raden Anoman wigatos ugi badhe mboyong dhateng kula. Cara tiyang ngantri pundi ngruwiyin menika kedah kula ladosi. Dados saupami kula menika pun dipun boyongaken mesinipun kedah dhateng Pancawati jalaran dhatengipun rumiyin Raden Anoman tinimbang Raden Patih Sengkuni. Menika lho lho. Mangga dhisik Kang Akmar, mangga dhisik. Nadyan ingsun durung mirsani dhewe nanging aku wis tau mireng. Yen ora keliru Pancawati kuwi negaraning kethek Prabu Rama kuwi ratuning Bedhes. Waduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Apa ora jeneng kliru pamilihmu e? Milih wae kok arep melu munyuk. Lah kok mung demen dijak ngrayah wowan to Kakang, Kakang. Lan manehe kethek kuwi kewan, mongko kewan kuwi derajate sak ngisore menungsa. Dadi yen Kakang Semar gelem menyang Pancawati padha karo kumpul kewan. Kumpul bedhes. Wah. Merosot derajatmu Kakang, merosot kumpul kok karo munyuk ki ngopo? Kuroda mung tak kentak jojo bang mawi ngonis. Kumedhot paton ning lati. Ong netranik mundandir soring jonggo malatu-atu. Inapet marang gedeng muruk metu tahanane. Iya jagat dewa Bathara. I mengko to kisana. Prayagung luhur kuwi yen ngendika mbok nganggo diatur aja waton ngobahke lathi. Wangine wis singuning kawan bandane wis sulap kawan pangkate dumeh dadi Warangkanata. Lho. Bae ladalah. Ora nyono jebul ana munyuk bisa tata jana. Wah, larang regane iki. Duh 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 duh. Kethek, apa kowe sing jeneng Anoman e? Para nyata aku Anoman. Saking Pancawati. Kethek Anoman bi. Anggepmu apa he? Mung sak lamake munyuk wae kok mulang tata krama marang patih. Aja to lamak kowe sing sipating bedes. Lah wong Kakang Semar wae yen karo aku matur sing nganggo tembung Gusti. Lah mung sak lamake dapurmu wae kok mulang tata krama anggepmu apa wae bedes elek. Kowe lah dalah. Jebule semati perasaane menungso iki. Mongko pekulun ngendika nganggo tembung Gusti ki mau jane ngajari tata krama. Kok malah dikira wedi lan pangkat lan derajatmu. Wis ora patut dijeni menungso iki. Sengguni. Lho. Wah, malah nungkak krama wah. Saya nyangklak keparet. Apa paedahe ngejari marang raimu kuwi? Dadi tekane dhisik aku kudune aku kang menang gawe parang Pulun Ismaya. Ewadene yen pancen nata atimu bakal boyong Pulun Ismaya kena waton bisa nglangkai kuwan ning si Anoman. Kagiat risang kapirang linangku kinempes kempit. Dosanak naning bawono. Lajere urip punyuk iki. Ayo metu jaba nyuk, kowe kelakon dipanggang di para kura dina iki. Kadingaren lah kok akeh temen tamu kang rawuh dina iki. Ora aneh iki akeh wong bersih desa. Mula kok akeh daya. Mangke tandara kula ing Pringgondani. Sarawandika kula ngaturaken wilujeng lho. Inggih kula Semar. Lulus Raharja sowan kula niskala. Sembah kula kunjuk paduka Siwa Semar. Inggih Gus kula tampi doa sami-sami Den. Niki enten napa Gus? Lah kok ketingas mengko pangabojo rawandika ngriki. Saha kula raos kok kados nembe Nandhang sungkawa. Enten apa ta, Gus? Inggih wa. Sowan kula wontenipun Siwa Semar. Kajawi njuk sungkem. Kula kautus punden kula Pandhawa wigatos unjuk weninga bilih negari Ngamarta nembe tamen pagebluk Mayangkara. Ing pundi papan panggenan awis sandhang duwe tedha. Ugi keparak pagering ageng labet kathah ingkang sami nandhang sakit. Ing menika duh Semar mawantu-wantu penyunipun punden kula Pandhawa ingkang dipun saruji Iwa Prabu Kresna ing Dwarawati supados Wa Semar keparing kabul rawuh ing nagari Ngamarta. Mila dikeparing monggo Wa Semar kodheraken tindak ing Ngamarta sareng saklampah kula Wa Semar. Inggih inggih dan inggih. Sampun kula tampi dawuh sampeyan samendhang boten karempit. Ndara, mugi kawuningan sakderengipun ndara niki rawuh sampun wonten kengkenan saking Ngastina tuwin saking Pancawati wigatos ugi badhe mboyong dhateng kula. Rameni ngrembak ngantos dados tantang tinantang mboten urung badhe tuwuh pasulayan. Kepripun den oleh kula ajeng ngatur kerampungan nek lajeng sampeyan kaya ngoten niku wau. Malah nambahi ruwet maneh kula, Gus. Nun inggih. Siwa mboten tuku watos mangke kula ingkang badhe misah. Nek sakinten kula pisah. Mboten purun kepara badhe kula singgah saking mriki Wa Semar. Oh, inggih Gus inggih. Ngaturaken panuwun dene ndara kula badhe sabiyantu nentremaken swasana ing kadamel menika Gus. Kapur kula nyuwun pamit medal ing palataran saya mengestu. Inggih Gus mangsa borong. Sampun ndika pisah tumunten kaaturana rawuh ing ngriki nggih Dek. Kula ajeng ngatur kerampungan dhumateng sedaya para duta kala wau supados boten nalisir saking bebener. Nggih. Leleng ramyan ingkang milyan candra katalengan. Pomo kaki eling eling arep nembang apa, Mak? Mijil cengkok duplak padha wae, Nduk. Mbok aja diawaki dhewe. Aku mung nurwakani karepen dibacike Mbak Yumu sing pinggir kiwa dhewe kae ya, Nduk. Ibu Rusiati, heeh. Monggo. Laren dhisik ya nduk anakku cah ayu Sri Mulih. Ana apa tak nganggo mandek, Nak? Rumangsa bejo kemayangan ya nduk, tak paribasake nandur cikal tapas limar, nandur gedang pupuh cindhe kok nggih. Kok ngono? Nduk, sowan mrene ditampa dening panitia utamane Kang Mas Lurah kanthi kriyak Pak lan semanak. Kuwi jenenge panitia tanggap sasmita. Mak, apa? Iki kagungan perlu apa to, Yung? Silaturahim dene iki nyewungi rasa ngijin bakdo ngrasa rasulan kok, Nduk. Oh. Loro-loro gawe ya, Yung. Kepara nyata. Sepisan silaturahim guyub warga. Kaping pindho ngadani tasakuran dalam rangka bersih desa, Nduk, kaya sing wis-wis sing wis kelakon. Sampeyan swanening laladan kene wis ping pira? Tak itung lagi ping pindho iki, Nduk, ning letis 30-an taun punjul. Waduh, wiwit saka Mbah mantan Lurah Mbah Waluya seprene lagi iki ditimbali. Monggo wayangan iki saben taun ya, Mak. Kepara nyata ya ning alhamdulillah ya nduk bungah rasane atiku. Sowan ana kene bengi iki nderek tasakuran nyengkuyung para warga nggone nggelar bersih desa. Tradisi ya, Yung. Heeh. Para warga ora kurang cara ya, Mak, sing berbau syirik lan musyrik mbaka sithik diilangi kuwi sepisan. Kepara nyata. Sing kaping pindho yaiku sekabehing pakarti kuwi gumantung ana nawaitu utawa niate kok, Nduk. Jaman aku enem, Nduk, asring ditari bocah ngesakaken sajen menapa wangsulanku anu kula sanes Bathara Kala mboten nami sajen, mboten betah sajen. Oh ngono. Heeh. Ning menawi kersane warga badhe nyawisi sesaji, ha nggih monggo. Saiki mekaring kahanan kawruh agama saya wis tumata, ora pasang sesaji ya gak ana apa-apa kok, Nduk. Iya, bali marang tembunge piye mau nawaitune. Heeh. Kaya acara bengi iki kemasane rasulan. Bersih desa, metri desa, sedekah bumi lan asmara bumi. Sing penting isine ngati lan niate. Bener nggih, heeh. Niate guyub warga tasakuran silaturahim, insyaallah kasanah, Nduk. Jawa ki wis diwalik dadi waja. Waja kuwi yen kerep diasah bakal dadi gamal landhep. Ngono ya, Mak. Heeh. Kok ana sing ngaran tradisi bersih desa kuwi biyen-biyene mula bukane piye to, Mak? Ngene, Nduk. Bersih desa kuwi manut ajaran ulanganing Jeng Sunan Kalijaga kok nggih. Ngono, heeh. Nabi ora ngajari lho, Yung. Nadyan dudu ajaran nabi nanging para wali padha ngamini kok, Nduk. Sebab apa? Mereka sedekah bumi mau piguna tumrap kerukunan lan nggampangake dakwah agama Islam, mula banjur ditradisikan. Monggo nyatane Jeng Sunan Kalijaga ditampa dening masyarakat oleh dakwah ya, Yung. Kepara nyata. Sing cetha bersih desa kuwi dudu klenik lan dudu ajaran ilmu perdukunan. Dudu klenik, Bu. Biyen wis suwe kok, Nduk, mempelajari tradisi bersih desa. Bersih desa kuwi janjane werdine piye to, Mak? Yen kowe takon bab bersih desa, kuwi tak wiwiti saka werdining rasulan ya, Nduk. Nggih, Mak, pripun? Mulane karena rasulan merga mestuti dawuh saka Njeng Rasul, Njeng Rasul. Mula para ustaz, guru ngaji, ulama lan para kiai sarujuk tradisi bersih desa dilestarekke. Mereka manut kajian bersih desa mau berdasar pada landasan moral, iptek lan keimanan. Ngono ya ya. Heeh. Rasulullah paring dawuh, sapa wonge mongko ginanjar rezeki saka Gusti kang Maha Murah, mula padha syukura. Para mong tani ngrumangsani pinaringan rezeki lumantar produksi utawa panen, mula banjur padha rasulan utawa sedekah bumi mau. Sedekah bumi kuwi werdine piye, Mak? Ngene ya, Nduk, gawe seneng nglingan kuwi diarani sedekah. Ilat Jawa dadi sedekah. Upanane karo wong liya ulat ulate manis mesem gumuyu kuwi ya wis klebu sedekah, Nduk. Ngono ya ya. Heeh. Micara sing apik ora misuh kuwi ya klebu sedekah. Guwang ri, guwang beling ana tengah dalan kuwi ya sedekah. Dadi sedekah kuwi ora mung kudu wujud materi kok, Nduk. Beda ya Mak yen karo infak lan zakat ya, Yung. Oh iya. Infak kuwi wujud materi kok, nggih. Lah yen werdining bersih desa, Mak. Bersih desa utawa menteri desa kuwi tradisining para tani menjelang panen lan pasca panen, Nduk. Para warga tani mau padha resik banjar pekarangan, resik delanggung ratan lan pekiwan. Wigati kanggo mapak tumuruning Mbok Sri kuwi mula bukane biyen diarani bersih desa kuwi, nggih. Mbok Sri iki sapa? Sri kuwi pangan, pangane wong Jawa kuwi sega. Sega asale saka beras, beras asale saka pari. Wong Jawa merdeni Mbok Sri kuwi pari, Nduk. Oh, ngono iya. Mapak Mbok Sri kuwi karepe mapak pangan. Mapak pangan kuwi nindakake kebecikan. Wis dadi kewajibaning wong urip bebrayan yaiku nandur kebecikan, nggih. Saka senenge warga panen, para warga padha guyub rukun gelar tasakuran akbar sing diarani sedekah bumi utawa bersih desa mau ya, Yung. Kepara nyata. Mula ora pas yen wong syukur kuwi diarani musyrik. Ngene, Mak. Sing arane musyrik kuwi mbok menawa mung durung merga durung pirsa sejarahe ya, Yung. Mula ya, Nduk, wonten niat awale kumpul silaturahim kuwi bersyukur bareng kunjuk ing sang Gusti kang nyipta jagat, insyaallah kasanah kok nggih kasanah. Nggih, Yung. Lah terus mula bukane dadi tradisi kuwi mbiyen awale piye to, Mak? Kuwi wiwit jaman Majapahit mbiyen, Nduk. Jaman Majapahit, heeh. Nalika semono masyarakat Majapahit kuwi pahame animisme lan dinamisme. Njeng Sunan Kalijaga nggone dakwah nganggo cara tut wuri handayani. Animisme ora diperangi secara frontal, nanging mbok sithik dileboni ajaran Islam. Dasare Njeng Sunan Kalijaga kuwi seniman. Mula carane dakwah ya babar kaedahaning seni ya, Yung. Iya bener, heeh. Njeng Sunan Kalijaga pirsa menawa wong Jawa jaman Majapahit kuwi seneng mistik, seneng cerita sakral, seneng ngrungokke dongeng, seneng cerita wayang. Njeng Sunan Kalijaga banjur nyanggit lakon. Banjur ana dongeng lan lakon wayang kayata lakon Sri Mulih, lakon Makukuhan, lakon Dewa Ruci, lakon Bima Suci, Sekutrem Tani, dongeng Dewi Sri, dongeng Kala Gumarang, terus dongeng Rayu Wulan, dongeng Kala Pracinti, dongeng Maesasura, terus dongeng Kili Suci lan liya-liyane, Nduk. Ngono iki. Kabeh mau dadi sarana kanggo ngrangkul penganut paham animisme mau ya, Mak. Kepara nyata, Nduk, heeh. Mula dirangkul dilusi kena iwake ning aja nganti buthek banyune. Lakon wayang lan dongeng mau tokoh-tokohe fiktif kok, Nduk. Dene tumanjane mung kanggo srana mulangake agama Islam. Dene inti lakon lan dongeng mau sing becik titik, sing ala ketara. Sapa temen tinemu, sapa njari sing ala wahyune bakal sirna ya, Yung. Bener. Mula kaya awake dhewe iki mung kari napak telas laku jantane Kanjeng Sunan Kalijaga. Iya. Nerusake sejarah ing dalang Kandha Buwana ya ora liya Kanjeng Sunan Kalijaga mau ya Yung. Kepara nyata nduk, heeh. Mula ora lali bengi iki awake dhewe acung jempol lan mengapresiasi kasing para warga kene ya nduk kang wis kepareng ngleluri tradisi bersih desa ki mau ya Ngger. Iya. Sesantiku tradisi tak akan pernah mati. Semono budaya tak akan pernah merana. Tak lekang karena panas, tak lapuk karena hujan. Pancen mengkono kahanane kok Ngger. Mula sing ana singkatan ARB iki ora mung saiki, wiwit jaman Majapahit wis sinanggit kok nduk. Apa ARB kuwi Yung? ARB kuwi tegese ayo rukun bertetangga nduk, kuwi ARB. Iya. Lumantar tradisi bersih desa ya Mak, iki minangka tandha syukur lan menjalin ukhuwah kanthi silaturahim. Monggo para kadang ngaturaken ladrang mugi rahayu raketan mung sak kemprangan ya nduk kang pengajak mugi rahayu ing sang pinanggih dalu menika lan ing selami-laminipun monggo. Lumadi kanthi wilujeng lancar iki mau ladrang mugi rahayu ya nduk. Nggih. Gusti ngijabahi ing desa kene saisine kabeh tansah manggih iwana nir ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Rukun gawe sentosa, crah gawe bubrah. Kanthi gaman guyub rukun bisa mujudake ing saben taun tradisi bersih desa kanthi wayangan. Iki mung sak kekuatane sak dukuh lho nduk. Mung sak dukuh, ora sak desa. Ngono ya ya, heeh. Iki lumadi wis turun maturun. Tur dinane ora kena owah kudu Jumat Pahing. Ngono mak mundur gak iso, maju ya gak iso, tetep Jumat Pahing. Iya. Kabeh kuwi ana nggon kapercayan ya ya. Heeh. Kekuatane mung sak dukuh ewadene bisa wujud nggelar wayang kaya bengi iki. Iya. Ana kurangane mengko demange sing tombok. Demang ya apa? Demang ki nek cara saiki lurah. Iya, wah. Lurah isih enom kok, Nduk. Isih enom, bagus. Terus ya pinter. Iya. Wis wancine para muda cancut paliwondo kanthi cancing aja nganti nguji weno labuh marang nusa lan bangsane. Iya, nggih. Aku ngundang marang para wargaku kene yen macan mati ninggal lulang, gajah mati ninggal gading, yen wong mati ninggal jeneng, jeneng sing arum, jeneng sing ana manfaate. Ngono ya, Mak. Iki dukuh duwe Sukorejo. Termasuk iki Kecamatan Rejoso Kabupaten Nganjuk ya, Nduk. Iya. Mula ya terima kasih utawa sembah nuwun karo naning Mas Lurah Andri Setya Prawanto kang wis kepareng rawuh menyang sudunge dhewe karo kang ramane karo sawening panitia kang pareng tindak marang nggone dhewe kono. Iya. Mula mak praketan klungsu-klungsu nderek udu atur penglipur. Muga-muga wungon bengi iki tinampa dening Gusti. Iya, Nduk, wong wong Jawa kuwi laku sing ampuh mung ana loro kok. Ya, siji sabar, loro melek, kuwi laku sing ampuh. Kanggo jekali awake dhewe katimbalan swamrene iki, mongko wis tak aturke bola-bali. Wayang hanya sebagai background, ning sing penting kuwi doane sing padha rawuh bengi iki ya, Nduk. Ngono ya ya. Iki ana sing ngrasake lagu lumantar nawala nggih. Monggo diaturke. Saking panitia nyuwun gendhing kutut manggung Ibu Rosiati. Kaping kalih mang caping gunung nuwun. Oh nggih. Monggo kula suwun Pak Rus ngaturaken kutut manggungipun. Ya ini metu kutut manggung. Oh gak masalah. Kutut manggung iki metu esuk ya penak. Metu awan ya penak. Metu bar maghrib ya penak. Saya metu yahene iki wah. Saya nyamleng. Metu engko jam 2:30 ya penak. Apa ya kok gak percaya takon sing ngender iku lho. Kuwi nek metu panggung jam pira iki takon mudeng sing ngender kuwi. Oh iya. Monggo Mbak Rus praturaken. Nano sore sore ben Untune ora genep kaya adate. Ndak saya ngawas. Monggo Bu dipun aturaken nggih ndek-ndekan iki. Dimatke ya, Nduk. Nggih. Tongkeke yo. Ha he ha. Ijik menak ya, Mak. Isih. Nadyan wis mundhak umur tongkekne jek kerasa kok nggih. Nggih. Mangga wiwit manggung. Kempol met. Sik mak tak urus. Piye? Adate ngun kok ki met. Iki mangun ora nderekne marga iki mangun budal Jakarta. Oh, mangkat Jakarta. Heeh. Ngono iki ganti lingegong slamet. Kempul met. Ya apik ta. Malah wagu. Apa kempul selang apa ya? Lah iya. Mangga. Dobel kali, Mat. Lho. Nek ora metu mampir lho. Iya. Saya wis wedi kok, Pak. Ndak brodol ususe, heeh. Kang. Kong. Gang 6, Mat. Nina nina. Mangga mangga. Mangga mangga. Mbah Waluya. Ayo. Mbah Waluya. Ah, mantan. Ini si gagah lho, Nduk. Mantan si bergas. Wasi Culiganata. Nano nano. Mangga mangga. Nani nano. Mangga mangga. Mangga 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 mangga. Nano. Mangga. Tut saya tuwa cik ngayer iki wis ora hebat. Nggih. Pakanane kopen, Pak. Heeh. Saiki senengane mbili barang, Nduk. Mbili. Iya, mbili ya. Mangga. Midhangeting kang Pramitra Kang mi kang mi naraya wilujeng wilujeng lenggahipun katampen kuda nyungklang monggo. Yanatan panggih satina kaya satya. Manggung Dribu Rusiati ya, Nduk. Jangkep sak kudanya nglangi. Nggih, Yung, heeh. Suasana tentrem, nikmat mupangat. Angine midit. Tanpa metu keringeting malah wah. Hawane adem ini mangan apa-apa selalu enak kok, Nduk. Nggih, Yung. Wah, panitiane jan ora umum. Sowan terus ditimbali mlebu dalem wis dicawisi daran komplit. Wah, kabeh seneng aku, Nduk. Iya. Ya mengeman aku iki arep nyangik. Wis dadi pakulinen kok, Nduk. Ora maem luwih dhisik yen durung rampung kewajibane. Oh iya. Mula kae mau tak kon nyengehi sesuk tak entekne nggih. Panggang ayam wah jan empuke ora ilok. Sambel anu lombok apa kuwi? Ah, sambel lombok ijo. Wah, pedese jan kaya remason. Wis ngicipi wis ndilak sithik nganti gebres-gebres. Ya enak esuk dipangan bar karipan iki wah nyang mripat remak. Biar ngono iki. Iya. Wis wase bengi iki para kadang-kadang cekake ora bakal keluwen panitiane ngopeni ya temen-temen. Iya. Ya nadyan brambang regane ora kaya ndek mben ning tetep oleh ngopeni kanca-kanca wis ora nguciwani. Nggih. Nduk, sadurunge maca layang liyane mara coba, Nduk, dilih larase nggih. Pelok patete barang. Arep ngaturke apa, Mak? Lelagon sing wis kependhem ora diaturke nggih. Ndudahmu dir kependhem, heeh, apa gundul-gundul pacul. Kuwi blas ora tau ditokke sak yahene. Engko nganti ilang, wah eman-eman lho, Nduk. Iya, heeh. Mbok coba ayo diaturke, Mak. Monggo para kadang muga-muga ora lali. Gundul-gundul pacul pelok barang monggo. Cendak ya, Mak. Cendak turu prasaja, nadan prasajane jebul isi filosofi sing dhuwur lho, Nduk. Iya, heeh. Tembang gundul-gundul pacul kuwi sing yasa Kanjeng Sunan Kalijaga nalika taun 1400 Masehi. Nalika taun 1400 Masehi. Jebul duweni arti filosofis sing jero banget lho, Nduk. Gundul kuwi tegese kehormatan tanpa mahkota kuwi gundul. Dene pacul kuwi gamaning para petani sing digawe saka lempengan wesi wujude pesagi empat. Dadi pacul kuwi minangka lambanging para kawula petani. Gundul pacul tegese menawa sawijining pemimpin sak temene dudu wong sing diweni mahkota kuwi dudu. Ning dheweke iku pemimpin sing mbudidaya mensejahterakan karo rakyate, kanggo rakyate.